Bu, penek paling repotnya jenengan ae. Padahal Ibu, tak kon numpak sepeda dhewe nek sekolah. Kersane mboten repotne tiyang ngoten lho, Bu. Sepeda apa? Sepedane nek bane kae mbok kon numpaki. Peni ngoten niku lho, Bu. Panggah mirang-mirane wong tuwek. Kok geding aku? Mboten napa-napa. Kebetulan kan kula sakniki ngajar teng sekolahane Dik Peni. Loh, jenengan riyen apa mboten gurune SMP Peni to, Bu? Leres, tapi alhamdulillah kula sakniki ngajar teng SMA. Oh, berarti sakniki sak sekolahan kali Peni. Nggih. Niki kok ngeten lho, Bu. Kula nggih enten keperluan kali jenengan. Nah, niki jenengan waca riyen. Opo ki? Kenapa, Bu? Kula mboten saged maca, Ibu. Walah, niki ngeten lho, Bu. Pihak sekolah mengadakan program murid-murid sedaya supados nderek study tour dateng Jawa Tengah. Sampai niki pripun to, Bu? Wong lare tasik sekolah dijangan kerja. Napa malih dados kenet bis? Gak oleh aku. Kok kernet bis pripun to? Lah sampean ngomong pengen kon dadi study tour ning Jawa Tengah. Oh, lek niku namine sanes study tour, Bu. Lek kernet bis namine kondektur. Lah, wis diganti to?